Ngedo ngantuk bareng. Nah ya alhamdulillah le. Iya ora apa-apa. Semersane niki je ana nak ka wong 82. Jake ana ya sono, Mbak sono. Jake meniki lah ora niteni kowe kok. Lho, lanang wedoke angel ngene iki kok ana peteng kok. Ki ya goblok kok. Nek perkara niteni lanang wedok iki ki perkara jeneng. Lho. Masa niteni lanang wedok iku jeneng? Iya, Pak. Lah piye carane? Angger sing lanang Pak Mulyono, sing wedok mesti Mulyani. Wah, ora iso. Lho, Pak Mulyono kene Suyati yo. Mong ngono. Ora garwane. Iya no. Maksude jenenge wong wedok liyane ngono lho. Eh pungkasan hurupe ngono lho maksude. Iya. Berarti iku nek wong lanang O, nek wong wedok I. Ngono. Lah nek upama upama lanang Harno, sing wedok mesti Harni. Nek Darno, Darni. Lah nek Dewa, Dewi. Nek Raseksa, Raseksi. Betara, Betari. Rempela, Rempel. Apa ya saru ya swaduk kan bedos ya kok. Iya ora saru ya kowe iku. Kowe iku sing goblok. Goblok ya kowe lah teng klenteng. Mesti lokas wulan poso arep mujak saru. Sing saru ku lho sapa? Kowe ngono kok. Sik saru lah apa? Jajal lah baleni. Wancen wong goblok wae kok. Kowe ya pinter. Lho pinter no. Upama sing lanang Darno. Sing wedok dak Darni. Nek Karno? Karni. Nek Sono? Soni. Masa Soni. Balane radio iku. Kaya radio le. Nek Dewa, Dewi. Raseksa, Raseksi. Rempela, Ati. Lho. Kok ati kok, Pak? Kowe iku mulane dijak jajan ku gelem. Jajan moh ora san jajan Pak buan akeh. Buan ndak urusane wong tuwa. Jajan gelem marah masalah linggih plek, Mbak, rempelane ati tesih. Ngono takoke, ora ana, Mbak, rempelane ususem tesih ora tau ana. Aku bakul ya tak sahur ya. Piye? Alah Mas rempelane ati telasok Mas nek asem-asem patah endi sih. Tak buanting sisan nggih kok malah. Kemare-mari saru kok. Oh ana asem-asem patahmu lha. Ora perkara kuwi titikane wong wedok. Lah perkara apa? Perkara ngompo sepeda. Lho tek ngono iku. Iya, nek wong lanang nek ngompo sepeda mesti ngene. Cit, cit. Cit iki wong lanang. Lah wong wedok. Lah wong wedok ngene. Cit, cit, cit ngono. Adekno sisa ngene gini ya. Iya. Nek wong lanang tek ngene, nek wong wedok tek ngene gini ya. Anane wong wedok ora wani gelem ngene, Pak. Heeh. Engko nek oline muncrat. Antem sisa nggih kok mal. Ngono kok saru, Pak, saru ape poso. Sing kemproh iki kowe kok. Maksude iku oline klep kompo mergo le ngejoki kaden kuwatir nek muncrat. Wong bener nak siram kaya undi-undi. Mulane ku pinter wong dadi wong pinter. Lho apa kurang pintere? Vitamin iku penting, mulane tak jajan-jajan ku gelem. Kok iso? Lho kapan jajan? Oh, barbarane ketak jajan-jajan mah terus aku jajane balik. Lho kok balik lho apa? Ora balik perkara ora ana kancaku ora. Lho, perkara larang regane? Ora. Lah perkara apa? Perkara tulisane ora cocok kok. Lho kok gak cocok pe tulisane? Tak waca. Heeh. Es campur lontong lho niku rasane piye? Kepek guyu iku. Iya wah Gusti lenteng klenteng. Kowe ku ya wis tuwek waya mati jajan kok ya ora mudeng. Maksude es campur lontong ku es campur titik lontong. Juga tau roh es dicampur titik. Lho, ora kempruwet ngono piye? Campur cendol ana, campur cao akeh. Ana es kok dicampur titik. Maksudnya ku es campur koma lontong no. Malah es kok dicampur koma gue enak api. Campur cendol ya mesti dorjo seneng kok iso. Es campur benggang adu lagi lontong. Ya war ya tulisane. Si jajan aku kok geger. Gue blok kan melalui goblok kok nemeni lah pak. Pak maksudnya ku ya ono es campur ya ono lontong. Neng kono ku menyediakan dua macam es campur ataupun lontong. Ngono. Ora sang ngembuk jajan kowe iku aku jajan gelo mang. Dek gelo. Lah kok ora gelo pi aku ndek iki lho Pak jajan ning gone alun-alun Pati. Pati. Tek 20.000 wareg. Wareg. Lho mang jajan tek 3.000 cepeteng ku jeh ngeleh. Ganti sisan nggih kok malah. Lah mun calo kebanteren niku. Oh ngono kok gelo salam dhewe kok. Kok kesalahku lho apa? Lah engkono 20.000 kene 3.000 kok mbok uwor. Lah kene padha-padha 20.000 ana Pati, 20.000 ana kene ya kowe. Ngetem ana bungkus ana 20 bungkus kok iso. Murah kene. Oh, aku malah aku
apa jajannya balik, apa itu sego kirek lho. Orang ke sego kirek itu? Itu lho, saya dibuntur cilik-cilik lho. Itu jenisnya sego kucing itu. Ya, orang anak cilik orang itu gede kok. Masa sego kirek? Ya Allah Gusti, mulane go kapinteranmu ditambahi. Lah nek kapinteranmu ditambahi kudune lah apa? Wong iki koyo aku ini lho, Pak. Wong angger pawakane sirahe gedhe, wonge cilik rada cilik sirahe gedhe. Iku uteke akeh cara memori HP 32 giga. Ya nek aku ngene iki. Cara kowe ku ora ijiut ora ana kepinterane blas wae nek wedokan yo nomor 1. Ini mana ketua Pak Diso teng masoka kok. Lah kon ngapa nek kasunyatane yo ngono? Nah kasih-kasih teng ngalor aku rak turu latar. Ora peduli mulane Pak, de bojo dagelan iki asline rugi. De rugi. Duwe dagelan kaya sithik, iku pola kaya sithik, polahe melu sithik bareng kayane akeh polahe ora karuan. Oh akeh apalne wong dagelan itu ya besek terus kok mbok omongno iku. Wis ora masalah omongan perkara widuan do. Oh iso kaya iso pinter iku piye gene nek rai ku ciut. Kae ku ya goblok kok. Lho kok goblok lah. Sikil cilik awak cilik raine kudu ciut. Heeh. Nek sikil cilik awak cilik raine gedhe. Sirahe gedhe dak malah kaya buta. Berarti nek ngono kowe wedok. Cek wedok. Are buta. Kowe nek lanang ya Pak To. Iya nek sak umure sak sono ya Yai To. Apa katon nek omonganmu kok iso mancali terus sausep sing mangkel nambah pancali. Lah wong kare sedih lah kok sesasi ora tak pancal kowe Pak. Cek ngono. Ora ana tanggapan montok telu. Lho poso jek entuk 5 kok. Ketoprak. Ya ora sing loro ngedos. Tak antem. Ya ketoprak no. Apa kok ngedos kok mbok kandakno iku. Wong kaya aku sirahe gedhe pinter, uteke akeh, cara memori HP 32 giga. Berarti uteke mencer. Encer. Encer wong dhewe ngesuk ndledek mentuk kuping. Iku kopoken iku. Lah apa kopoken mbok kandakno iku. Kowe nek mertandakno uteke mencer. Kowe kawer opo bab nganten lanang karo nganten wedok. Mulane nek kowe bedakno lanang karo wedok iku ora sah perkara jeneng ora perkara ngumpa sepeda ora. Sing muni dak kowe dhewe. Nek perkara bedakno lanang lan wedok iki nek wong wedok kaperang dadi telu. Nek wong lanang kaperang dadi papat. Wong lanang wedok kok perang-perang iki mbak apa eno. Ora ngarah mudeng nek kowe Pak nek suyek ya lemu-lemu mudeng kowe kok. Oh, lemu-lemu. Wecek iki koyo ngdiyo gak diyo. Kowe ora usah melu-melu lah apa? Kowe ora usah ngono Pak, kabeh ku titahe Gusti. Sapa sing gelem koyo ngdiyo kowe gagah nek koyo ndak ngdiyo nape gelem kowe ge. Malah ngono ku apik kok. Apike piye? Apik ayem kok. Nduk ayem. Ora mikir tuku sabun ya ora mikir adus. Iya. Ora mikir dhuwit ya ora mikir buah. Bensin bensin mundak. Ora ngurusi dheke, ora mikir numpak motor. Nek mbene ya ora kuat sugih kok iki wong. Sugih. Iku ya goblok. Wes go. Sing goblok iki asline sing waras. Cek ngono. Kowe arep kok golek sak donya, ora enek wong gedhe kok nganti sugih iku. Lah ya. Lho kan ora. Oke, mikir buah. Wong jumatos iku dangkul-dangkul. Cek ngono. Masa merayu merayu iku kok ganti ya ora apa kok. Wong wedok kaperang dadi telu dene wong lanang kaperang dadi papat. Contone ngantene putri Mas apa? Mas Susanto. Sing lanang iku, sing wedok Mbak Heni. Mbak Heni. Berarti nek lanang kaperang dadi papat, nek wedok kaperang dadi telu. Lho ora dadi pirang-pirang iki malah. Lho. Mulane durungono sik nek omong. Nek wong wedok dikaperang dadi telu, iki ana karepe wanita, wanita, putri. LIE. Pane ya elek kok. Wah, iki apa sik-sik kene? Apa ambune iki? Kene. Ora patah enak iki mengko nguri urung ijik kok. Urung. Lah iya sik. Salah ya kowe kok. Sik salah, ngerti ora enak ya mbok serot kok. Otomatis rek. Ah kok koyo remote. Lah iya otomatis. Nek wong wedok kaperang dadi telu, wanita, wanita, putri. Nek wanita, wanita, wajahmu nikmat dipandang mata. Pindahnya kaya Mbak Nganten, Mbak ini. Jadi sing kakung, sing ingkang garwa iki nikmat mandang ayune ingkang garwa, bojone. Jadi mergo senenge. Jadi wanita iku kudu menunjukkan wanita wajah wajah nikmat dipandang mata dari saora-ora niku kudu dandan sing resik. Kudu nganggo saanggo dipikir. Aku nganggo ijo iki pantes apa ora ya? Aja aku nganggo
Katok sandulo tiapik pora yo. Pensil kok. Eh? Celana pensil. Sing cilik nyisar iki lho. Iku ngono jenenge celana pensil. Celana pensil ya tukune Jakarta. Lah nek tukune nang Tambak Rama? Yo sandulo. Goblok jenenge nang Jakarta nang kene ya padha wae. Padha. Wanita wajahmu nikmat dipandang mata, wong omah-omah kudune macak sing ayu. Heeh. Aja kaya bojomu, aja kaya emak. Lah gini yo. Ono dagelan bojone dikandani wong sing lanang ya kulina wedaan, kulina nganggo genco, nganggo celakan ora bojone dumbaran jembras ngene. Sejak lidhe, sejak lidhe. Wong ora ana wedake, mak mengki kok. Salam jagan dari matane mbok tampek tenanan kok. Lah te ora wong mangkel. Lah te mangkel bojone jagan ngene. Dikon macak ben ayu pindane koyo mbaeni. Lho, ngono ya. Iya. Kurang apike apiye? Ya kurang mene dikandani dituturi koyo piyai kene. Nek piyai kene utawa deheni ku nek pedakan apa? Mulane mbaeni iki mergo piyaine ayu kulino nganggo wedak pon, wajah hitam menjadi putih. Wong bojomu ora nganggo wedak pon ya ora ayu to, Pak. Wedak ya apa? Wedak kliwon ngono kok. Lho. Sesuk tak tukone wedak wage. Di pasaran iku. Lah timun dhewe pasaran apa iso? Iku mau sing wanita. Lah nek wanita, wanita, wani ditata uga wani mranata. Wani ditata karo sing lanang uga wani nata karo wong lanang. Tegese iki wong wedok iku wani ditata uga wani mranata wong lanang. Lah maksudnya piye iki? Lah orang-orang mudeng kowe, mudeng wedokan tok kuwi apa? Oh, ya ngono kowe kok. Maksudnya wong omah-omah iki ya aja nganti tukar padu. Senajan tukar padu tangga teparo aja nganti krungu, wong tuwa aja melu krungu. Iki sing diarani wong omah-omah. Dadi ketoke, ketoke tukaran ora ana apa-apa. Aja kaya kowe. Lah nek aku gene. Ora tukaran-tukaran ora, aku ndukno kotipinan kan aku nonton TV. Kowe nang kamar karo mak mas aku ora tukaran jua tosan. Jebule ora. Au, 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 au. Iki goblok meneh pikiran ngeres kok. Lah dek. Atap patah ini guys yes, iki kiram saru kowe kok Pak. Jelas saru no. Mulane go Pak iki arep wulan poso ngaji merto bato uring alam donya paribasane mampir ngombe. Maksude oo iku maksude mak iki mbok jak pijet-pijetan wong loro mergo awakmu krasa saya. Ora ngurusi ah. Ora tak pikir, omong dhek elek iku ndak. Lho dhek elek lha apa? Ya sa aok-aok dalah. Lho main kowe mbok pijeti dipijeti mak. Butuh-butuh ah. Dagelan kok ngamuk iku. Dadi ora ngamuk kono au. Tak antemke omah. Iki mak mbok kowe dipijeti maju mbok pikirno saru iku mau sing wanita. Lah nek sing ping telu putri. Maksude putri pupune kudu dipepetri nganggo sapenganggo dadi wong wedok kudu mudeng sing diarani kudu nutupi aurat. Dadi wong wedok iku kudu iso nututi urat. Aurat. Dan nutupi iku penyakit iku urat ora awakmu. Dadi wong wedok anggon sapenganggon kudu dijogo. Biasane iku sok-sok kala mangsane nek piyai kene ra ono. Lah, tetep nganggo ujung, nganggo iku apa jenenge ngono kae? Baju makroma. Makroma ngono kae, kudune sing apik. Aja kaya kula nang omah malah guyokno wong. Nek guyokno lha apa? Oh, bocah ya rupane rapi nganggo katone semene. Lho kok roh. Oh. Ora dienggo iku dipeme tak delok kok. Ora jenenge ngurusi katone tanggane dipeme lek ora. Iku mau sing wong wedok kapirang dadi telu. Lah nek wong lanang, kapirang dadi papat. Malah akeh ya. Lho, akeh lah apa? Lah nek papat terus nomor 1 priya. Wah. Nomor 2 lanang. Nomor 3 jaler. Nomor 4 kakung. Kowe kok takut terus lek pang dhuwee mung mbayar motor kowe numpaki. Apal tenan ta ora kok? Apal-apal ora nek kleru, wis tak delok bukune kok. Sing pisanan mau apa? Sing pisanan lanang. Lanang mana tengah ketoke kok. Les go sak geleme ngono kan mikir nemen le Pak. Lanang, lanang ala-ala duwe wewenang. Wong lanang iki ala-ala duwe wewenang. Dadi perlu diajeni. Perlu diajeni mergo wong lanang iki presidene rumah tangga. Kudu iso ngatur karo bojone, sing diarani wong lanang iso ngayemi karo ngayemi bojone. Upamane sing lanang kok mulai kerja. Dicawisi wedang. Wedang. Monggo Mas niku lho kopine dunjuk. Dunjuk iki mertandane nek wong omah-omah wong lanang ala-ala duwe wewenang.
diwenang malah tangga metan mah ora ngono kok. Lho kok ora ngono lho. Lho diwenang nganten anyar karo nganten amoh ora ngono kok. Lho kok nganten anyar kok karo nganten kawak kok beda. Dewe jaman biyen aku ora ndengangi ya. Mlaku bareng nonton ketoprak sing lanang durung dianak sing lanang nonton ketoprak bareng wong loro. Dilalah mlaku nonton ketoprak kesandung jumeh glup. Saya wedok muni ngene. Hati-hati ya Mas nek mlaku. Iki nganten anyar. Alon-alon mawon. Iki nganten anyar. Bareng di anak loro, ana kabumi nonton ketoprak neh. Lalah aja durung di aspal dalane. Sing lanang sanduk juga glup. Muleng ngelokno ora kaya ndek mben kok. Ora piye? Ling ngelokno piye? Matamu ora inget-inget opo. Iki gak kena ya. Ora keneng mulane kaya ngono ku mang. Apa aku mau? Lanang kalau dia wenang jadi orang kita ngepiye aku yuk amoh yanyar yuk kawak kode wae jadi gelem api aku juga gelem elek jono semuanya juga gelem elek aku juga gelem api kalau mau mau sing menunggui jono iku mau sing lanang lanang sing nomor loro pria maksudnya pria pribadine setio pindahnya kayak Mas Susanto pribadine setio tansah mituhu dawe wong tuwa tansah nuruti karepe bojone dadi sak laire sak batine setya ketoke kok cocok iki cocok ketoke iki kok ndak pe ra ono le pak kuping kok kempleh aku ndak omong karo kowe mbok delok ciru ya wegah aku kok wegah apa lha apa kowe mbok liling kaya momong amah kok oh gak soal iku aku kan wingi kowe di wedhus wedhus ku kupinge kempleh-kempleh ngene iki ya ndelalah rong dino ya ngono kok berarti aku mbak wedhus ngono iya lho karek kowe rumangsa kaya wedhus ta ora ya ora no ya nek ora ya aja rumangsa kowe kempleh kok kempleh-kempleh mau apa kowe iku mau sing priya lah sing nomor 3 jalan maksudnya jaler nek diujar aja nganti mbeler senajan iku koyok kowe barang ini gak entuk mbeler paribasane mak wis tak kon macak sing ayu ning kowe aja nganti mbeler pak aku ora tahu kok masa gak tahu pak ora tahu lah mang rek sore ora gelem turu endi kowe ning endi njak motor yang mbok gawe dhewe hari tuku mi nang ngarep tak gone kok ora ana kowe kok nganti tekan paras lah apa pisan kok pisan kok diingi kok nong tambahan tidak pindu iku wah lho pindu pinginannya kok teko waginan ya ping telu iku ntok ah lho kok nong LI takoknya terus omongan saya kok ngeloro hati malah wong ngono kok mbok oyak terus ku bayari api kowe lho duit ku barang yang mbok katut nong kok katut dari urusan utang kok iso geger men kok ya masa ini saki lho pak apa? Anak direwangi ya ini ora turu kok duit mau ngono ae dilereni ape poso liyane wis tak kekas masjid kandhane kok iso ora usah urus dhuwit lah iku mau sing jaler lah sing nomor 4 kakung iya kowe aku duwe kowe melu duwe iki sing diarani kakung dadi aku duwe melu duwe lah iya maksudnya kakung beda karo mau sing telu Mas Susanto duwe kowe aku duwe sing diarani kakung apa ya iso kaku ya iso mlengkung daerah ndi le? Iki dak nang sinom apa? Lah sinom Widodo kecamatan ndi? Kecamatan Tambak Rama. Lah ya ora macem-macem iki cedak kantor polisi tak laporno iso dituntut kowe. Iya ten aku galane emput. Dituntut. Ha iya, iso dituntut kese berwenang-wenang. Lah apa tek ono kakung kok kadang kaku kadang kelengkung iku. Iki pikiran kemproh kok, Pak. Kemproh ah, wong pikir aku laran tok anggepem. Mulane sesuk nek teko omah ora iso ngene lah aku mangkel aku perkara kakung ku mang ya nak heeh maksude kakung apa ya kadang mbok iki pikiranmu sing saru kok maksude kakung ya iso kaku ya iso mlengkung nek kowe kaku aja nganti kaya pikulan nek kowe mlengkung aja nganti kaya tali iki ayo pitutur pitutur mudeng ta ora kowe kok ala gemes gimana mau jeng ini ya? Gini kowe kurang keliran dagelan tau ora? Iya muding keliran dagelan yang ngerti ngerti ngelatu iya itu yang ngerti bernaman aku terus mentuh aja penasaran nesu itu terus dagelan mulanya kowe siap ke musik iya orang gelem kemu abape ini kok enak emang mangan tau ora kok ya mangan lembaran dengan ono-ono kok lembaran dengan ono kowe mangan nganggo iwak daging kok mambu tebon bosok
Iya jan aku anakane tikus kok apa teben bosok iku. Iku mau ya kaku ya iso mlengkung, nek kaku aja nganti kaya pikulan, nek mlengkung aja nganti kaya tali. Berarti nek kaku aja nganti kaya pikulan iku gak oleh pekok dadi wong. Ora. Dadi ku wong omah-omah dirembuk kulo wong loro, dadi musyawarah wong loro adurung anak-anake. Ning pancene iku kudune ngene le, aku lah ya apeng wae tak kandhani Mas sapa? Mas Susanto kandhani arep diheni. Dene iki le omah-omah bisane langgeng selawase. Nganti kaken-kaken ninen-ninen iki arep tak sangoni. Lah musangoni wong apa wong ke dhuwit ya ora duwe kok penyangoni lho. Wong rene kalah kudak ya maca kok penyangoni. Tegese ku ngene. Piye? Tak sangoni ora sing nyangoni aku. Ning sing nyangoni Pak Mul. Lho, tak kon nyangoni Pak Mul 1 juta. Dinggo urip iso selawase, iso langgeng nganti kaken ninen-ninen nganti buyut udeg-udeg canggah syukur. Kiku ya goblok. Wong duit 10 juta saiki ora cukup setahun, apa meneh 1 juta? Kowe omongmu ora usah gladrah ya le klentheng. Nggih Mbah Bagong. Kok arep mbok sangoni 1 juta iki apa cukup? Wong bensin saiki ya mundhak. 1 juta iku singkatan maksude 1 juta, 3 pemenggalan kata. Se ju ta. Maksude se setia, nek ju jujur, nek tak tanggung jawab. Dadi sejuta iki setia, jujur dan tanggung jawab. Antarane wong lanang karo wong wedok, nek ora setia, ana wong lawang omah-omah iso tentrem, wong lagek lunga sak lungae mulih telat. Biasane mulai jam 1 awan ngantek bar maghrib. Kurang setia karo wong wedok. Dadi kudu setia, jujur, tanggung jawab. Ya sing jujur, jujur blak utang apa anane kayane semene diweno semene. Ora kaya kowe. Ora kaya kowe. Bareng dagelan semene mbok setorno. Mbok peno aku semene terus akhire nondi tunggale. Tunggale lak mbokke nembok enom mangko. Orang yang mulai-mulai yo. Setia, jujur, dan tanggung jawab. Sing tanggung jawab kuwi mang sing tanteni. Tanggung jawabe wong lanang. Ya wong omah-omah. Iya. Kabeh tetep wis do ngerti nek bapak-bapak, ibu-ibu. Tapi kanggone Mas Susanto tanggung jawabe wong lanang kudu aja gawe lara atine wong wedok. Semono uga wong wedok aja gawe lara atine wong lanang. Soale jaman-jaman kemajuan, jaman canggih, akeh HP, sok-sok ana SMS nasar. Kok gek-gek dadi renane penggale iso dadi tukaran. Iya. Iku mau 1 juta iku mangi jek tak kurangi 100. Kok 100 sih malah ora cukup lho, Pak. Dadi ora cukup. Arep mbok kurangi meneh wong 1 juta kira-kira ora cukup, kabeh mbok kurangi 100 sih maksude piye terus? Dikurangi 100 ora dhuwite dijupuk ora. 100 iku nyambut gawe disat karo kengete ditus. Nyambut gawe bareng-bareng wong loro kanthi setia, jujur lan tanggung jawab, ora longko nek keluargane Mas Susanto dalah diheni dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Aja kaya kulon mahmu gene neh. Keluargane ku sakinah mahabbah warahmah. Lho, iya ana bedane. Ya beda no. Nek sing sakinah mawaddah warahmah, mawaddah karo mahabbah karepe padha-padha seneng. Nek sing mahabbah iku mata duit utawa cinta materialistis. Beda. Kadang ana dhuwit pas bojone bar bayaran, monggo Mas iki kopine diunjuk. Biasane iki pas ora ana dhuwit, halo kopi, mbok bir ora. Iki gak kena ya. Ngene ku aja nganti tak dongakno Mas Susanto dalah diheni keluargane muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah, aja nganti sakinah mahabbah warahmah. Amin. Sing tak jaluk ya ngono kuwi. Aku muni ngono kuwi lah asine ku ya bingung lah. Lho kok bingung lah, apa rasa bingung kuwi? Tapi ora bingung piye aku kalah karo makmu kok. Kalah karo bojoku kene kok. Mulane lah Pak, wong mama iki bojo rasa akeh siji kanggo selawase, sing penting omah-omah tentrem. Wong mama ning alam donya sing digoleki apa? Sepisan atine ayem, uripe tentrem lak ya mung iku. Nek kowe rabi loro apa kowe kuat nyukupi ngatoki?
Ya karena kata gede apa cilik tak ngono. Maksudnya ibu, aku diperintahi terus kok iso. Diperintahi terus bojomu, kowe diperintah terus sing iki. Iya. Angger teko iku perintah kowe. Heeh, wong lanang ngono jogan rusak ora gelem nyaponi. Wah, jogani saponi. Ngono. Kowe ya goblok. Ya tak saponi nek aku. Alah, aja gelem. Wong lanang wis tak kandakno wong lanang ala-ala dewa wenang kok wong lanang digo kalah. Aja gelem. Lah kudune, kowe ya kowe ngawuri. Pejarane juga kekurangan nakal. Lah piye carane? Kowe nek wong lanang diperintahi contone bojomu teko. Dik, kan bojomu teko, Mas. Awakku kesel kabeh, awakku lara kabeh. Jogan barang ning aku res reget kabeh, Mas. Tolong disaponi. Kowe jo bingung nyauri. Piye? Apa, Dik? Nyapu, nyapu dlos sarana. Bojoku wedi. Bojomu wedi. Dak kanca dek ingi-ingi kowe. Ora usah bingung wong wedok aja wong lanang aja nggo kala-kalan aja gelem. Bar muni ngono tek ngene. Piye? Wong duwe ya wis nak jugane wis iku lho Mas. Aku tengku lesu jukno mangan ngono tek. Oh ya mbok jukno. Tak jukno no. Alah-alah Pak, gobloke, gobloke. Piye? Aja gelem nek bojomu njaluk mangan. Aja bingung nyauri. Piye? Apa dik mangan? Mangan meja kursi krakatana. Ngono. Wedi. Bojo wedi. Lah upama lek terus dikon njalukno ngombe ngono piye? Ngombe? Heeh. Kaya nyauri apa dik ngombe ngombe banyu aki kok penting ngono wedi bojo wedi telu ae mesti bojo wedi pokoke ya sesek tak apalne iya Dlasarana meja kursi Krakatana banyu aki kok kopen bojo wedi mesti mesti wis kene ae kowe kene lah ana kowe wayahe mulih iki jam piro iki iki jam jam 16 ya ora ndi jam kok. Dalam. Lho. Saman ku piye lah, Mas? Lho, jogan rusak kok mbok umbarno iku lho. Mbok yo disaponi. Piye, Dik? Bojone lung apa balik keselen. Ngerti jogan rusak kok ngene iku lho. Saponi. Apa? Jogan rusak saponi? Heeh. Jogan rusak saponi? Iya, Mas. Meja kursi Krakatana. Sing nomor 1. Sing nomor 1 le. Mas, Dlasarana ngono. Aku. Iya, kok. Dlasarana, Dik. Lho, ngono aku. Piye? Kok nyapu aku mbok ngono. Dlasarana, Dlasarana, Dik. Ayo. Karepmu iku piye lah, Mas? Aku kok malah mbok dlosori iku lho. Iya. Wis saiki ngene ae, Mas. Lali lho kowe. Apa dek? Juga no mangan, juga no mangan. Banyu aki kok kopen. Loh. Iya, Bu. Eh, mang lo sing nomor loro. Eh, mang sing nomor loro. Apa iku? Bar Dlasarana. Bar Dlasarana. Ya lah, Mas. Bar Dlasarana, Le. Aku juga no mangan. Eh, banyu aki kok kopen lah ya. Ki piye lah? Goblok. Goblok kowe. Eh. Meja kursi Krakatana ngono. Heeh. Kowe, Pak. Meja kursi Krakatana. Piye? Meja kursi Krakatana. Kok ora ngerti meja kursi? Sempal kabeh untukku. Meratoli. Iya. Ngono. Alteko, Dik. Alteko. Alteko, Dik. Masak untuk mbok. Ya wis, ngene Mas. Nak mau juga ora maem, aku juga ora mimik, Dik. Ngombe. Heeh. Ngombe. Tak orang aku. Dlasarana, Dik. Piye lah, Mas? Sing nomor telu. Sing nomor telu. Apane? Apane, Re? Bar meja kursi mang lo. Bar meja kursi mang lo, Nduk. Alah. Sampeyan iki piye lah kok juga ana ngombe kok malah ngono iki. Banyu aki kok kopen. Banyu aki kok kopen. Ayo. Piye? Gak ape menang-menangan karo aku. Aku kok kok banyu aki. Nek ora lah apa? Ben lonyong lambemu. Lonyong yo lah, sing penting yang resicok iku ora lonyong. Ndi? Mbok. Sik, Mas. Karep pemiku piye? Mau wedok pulang kerja. Takon nyamperin juga yo malah mbok kon dlosori. Terus takon juga ono mangan. Aku yo malah mbok kon kon ngrapati meja kursi. Hah? Karep pemiku piye? Nek ucul sih ra nek ucul. Lah, agek emosi ngene iki aku. Emosi no? Iya emosi. Apa lah apa mau wedok nek nantang karo lanang. Ayo, ayo lah apa kowe? Enak ae Mas, pegatan aku. Pegatan? Iya. Ora iso, Dik. Lha apa tak iso? Ora iso kawinan durung kepegatan.
Enae, kembang tebu taline tutus, Mas. Maksude piye? Wah, satu aku dapat 100. Alah, wong kowe dhewe sing iso pari. Aja memelo anut, Mas. Males, males. Kembang tebu, Dik. Diapak nemen? Diadei wedhus nek tutus. Kembang tebu, Dik, ditalini tutus, buang satu, Dik. Entuk wedhus. Lah dhe tak dol. Wedhus wedhus lah kelone ora ndande. Gak didol kok digowo ngalor. Sampai kok tambah sembrono. Apa? Tempe diketok celeng, Mas. Maksude piye? Buah kowe aku tok wong ganteng iku lho. Aku ya separian. Aja mau kalah anu. Tempe dik diketok celeng. Buah kowe dik tok wong gendeng kowe. Sajake wong lanang. Tok wong gendeng lah. Tak dusi. Sampe niku kok ora mikir. Heh, wong wedok keselen malah mbok oneni ngene iku. Karepmu piye? Wadah. Uang kok iso sembrono. Piye-piye jos cunduk. Sampe niku ora nyambung. Jajal Pak, jajal balene neh, masak kecut Pak. Masak kecut. Jek kowe dhewe amek ngono. Kowe ya kurang ajar kok. Kene. Kene ora gelem nganggo gejodoran sih. Kiduran. Jadi wong wedok karo wong lanang ate. Wong lanang sekecap, wong wedok ate rong kecap. Ya iya. Wong lanang telung kecap, wong wedok pitung kecap, nganti aku ramang kecap-kecap. Lho. Kanggo tepo tulodo gak apik, Dik. Pegat ae, Pak. Bojo pegat tak ae dhewe. Pegat, Mas. Lah apa bojo pegat tak ae dhewe. Ayo jayu kok. Kowe aja ngono ta, Dik. Piye lah, Mas? Aku hanya karo sampean kok. Lho panek kowe nyambut gawe aku ora. Terus kene nesu. Paneke ndek koyo aku ora. Terus kene nesu. Ya bener iku, A. Kudune aku mulai kerja, jogan wis disaponi, mangan wis dicepakno, ngombe dicepakno. Dadine aku engko gerek mangan, Mas. Kok golek teter kowe. Goblok opo? Mbok. Lho kok piye lek kok malah rangkul-rangkul iku? Ngene lho, Dik. Senajan wong wedok duwe kaya apa ae, wong lanang kudu diajeni. Aku nak presidennya wong omah-omah, nak krungu tangga teparo, nak krungu ngamas nganten. Krungu dek nganten, ora kene kanggo conto. Senajan kan dikoyo ya aku pira-pira wong lanang ngono kudu diajeni. Ae ngono. Wis salah, Dik, aja ngono caramu, Dik. Ya wis, Mas. Aku nak ngono yo sepura yo, Mas, tak akoni aku salah. Sepurane yo, Mas. Yo nek ngono aku yo podi njaluk ngapura yo, Dik. Heeh, Mas. Dadi wong loro. Ngapura-ngapuronan. Ngono cocok iki ketoke. Kan ta apa kok? Kan kok kabeh iki sing gawe rekodo yo aku kok. Dadine kuwe sing gawe rekodo yo. Kro. Masa mbok duwe blutruk.